Ah, sing nomor 3. Nomor 3 nggih ngoten. Gusti, kula niku ngamal saya apik. Kula niku duwe karyawan akeh. Ben sasi karyawan-karyawan niki tak bayari kabeh, kecuali sitok. Sebab karyawanku sitok niki mboten purun. Anu bayar aku tak jaluk sombene tahun ngarep ngoten. Bulan Januari bayaran ibarate niku gak bayar aku tak jaluk sombene tahun ngarep. Bareng ngoten, estu tahun ngarep berikutnya dijaluk karo pelayane mau karyawane, Pak. Bayar aku sing dinginane ndi? Akhire karo bapake bose niku diomongi, "Ki lho bayaramu. Enek sapi, enek wedhus, enek unta, enek jaran sembarang kalir. Enek kabeh nang kono lho. Wong bayar aku mau 1 juta kok dadi wedhus, sapi, kebo dadi sembarang kalir to, Pak?" Heeh. Sebab bayaramu bener 1 juta, bareng tak gawa niku lho, tak campur karo modal daganganku dadi bati, akhirnya bati niki ki nggo amu ki. Ngoten. Lah angel mblek bos ngoten niku. Wong nggih ndomblong. Mosok bayar aku 1 juta kok dadi sakmene kae. Gak iki bayaramu sebab tak lakokne sehingga dadi sakmene kae. Akhire wong niku njikuk kabeh, Pak. Kebune, sapine sembarang kali dijikuki gene sing entek. Akhire dhek matur nang Gusti Allah, "Gusti, kalau niki dadi barang apik, kula nyuwun tulung jenengan bikane watu niki." Akhire wong telu ndonga blak watu niku lho, Pak. Watu niki akhire buka, wong telu akhire iso metu saka guwa. Lah kaitane pun kalian semangat, kula angen-angen lah iya. Awake dhewe niki lak banget butuhe karo Gusti Allah. Banget butuhe karo Gusti Allah. Kula gadah cara ngeten. Udan-udan deres umpamane lho ya. Muga-muga wae gak diparingi susah lho ya. Muga-muga gak diparingi susah. Udan-udan terus pas malam Senin. Sing duwe malah mikir, lah ya kengko nek udan gene sing teko kadung tak masakne 80 porsi. Gene sing teko. Jelalah awake dhewe mikir, tak teko ae. Tak teko ae. Bareng teko niku sing duwe Mas saweneng alhamdulillah sampean kok ya teko alhamdulillah malih. Lah terus jenengan lah kok susah ta, Pak? Lah bareng susah niki jenengan gawe donga. Ya Allah, mbok menawi kula teko udan deres nika pas malam Senin sing di omah awale susah, bareng kula teko lah kok saweneng kok niki dadi ngamal saya Gusti. Jenengan paringi kula rezeki sing lancar to Gusti. Nah, kira-kira maksud ta nggih? Nah niki hadis niki hadis sok ya. Teng Riyadhus Shalihin.